Channelnya siapa? Madu brand itu brand. Channelnya papa siapa sih? Jangan lupa apa? Weh, mantap. Oke, guys. Unboxing apa Mas Gibran? Kasur. Kasur apa Mas? Karena mah bobo dewa nih. Ya Mas. Unboxing kasur Gibran lur. Weh, lagi mana gue nang mobil iso ya Mas ya? Weh. Dang. Tertinggal bobo sih. Dijereng ombo. Kok lo ngarep terus geser kene. Nah. Unboxing kasur Mas Gibran, ayo. Dang ke bobo. Belinya nanti kasur ya, Mas? Belinya nanti ding. Belinya nanti. Gue nang kafe. Wah, anak bantal. Wow, oh elok. Penak ora, Mas? Belinya regane berapa, Mas? Temen nang kene ya. Iya. Warnane apa wi kasur? Biru. Weh, biru bahasa Inggrisnya apa? Blue. Weh, pinter tenan ini. Lah kok dilipet piye? Gak bubuk kok dilipet piye? Bisa dibawa ke mana-mana loh, Mas. Lah kok malah ndelek-ndelek nang kasure piye to jane? Iron Man malah kayak ngono itu pita Iron Man. Hey Iron Man. Iron Man berubah sih no Iron Man. Dang. Wih, pinter ngelapit aja. Ayo, dilipet piye. Pengen sekolah ngulang ora? Piye ta jane kuwi? Iki jane piye to, Dik? Siapa yang suka? Tempat dia. Iki piye dikapakke lho jane iki, Lala. Gibran. Lala marah go. Loncat-loncatan, Lur. Malah florotan iki ke bocah. Bang, bubu. Waktunya beran. Polane lur. Polane Gibrun vlog. Iron Man.